Bismillahirrahmanirrahim. Qala famar rabbukuma ya Musa qala rabbuna allazi a'ta kulla syai'in khalqahu thumma hada. Qala fama balul qurunil ula. Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitabil la yadhillu rabbi wa la yansa. Alladzi ja'ala lakumul arda mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin syatta. Qala famar rabbukuma. Qala ngucap sapa Fir'aun. Famar rabbukuma, faman mongko iku sapa? Rabbukuma te pangeran sira loro ya Musa he Musa. Kowe nak gak ngakoni aku pangeran, terus pangeranem iku sapa? Iktasara ngringkes sapa Fir'aun alaihi ing atase Musa. Senajan to sing ning ngarepe niku Harun kalian Musa, Fir'aun mung nyebut ya Musa, mergo li annahu krana satemene Musa iku al aslu iku sing dadi pokok. Wal idlali ilang krana oleh nunjukno Fir'aun alaihi ngatasé Musa bitarbiyati kelawan tau di rumah. Bitarbiyati kelawan tau di rumah. Kala dawuh sapa Musa Rabbuna utai kang aran pangeran ingsun iku Allah zat. Atau kang maringi sapa ladi kula se'en ing saben-saben perkara minal khalqi saking makhluk khalqahu ing sesuai kejadiane sek. Alladzi rupane khalqu wa kang utai khalqu iku alaihi ngatasé ladi. Sing ya tamayyazu mutamayyizun kang dadi beda apa khalqu bi iklan sek anwiri saking liyane khalqu. Anwirihi anwiril khalqi mesti khalqin akhar. Suma hada mongko nuli ngekeki petunjuk sapa Allah al hayawana ing hayawan minggu saking ikilah khalqihi. Ilamat amihi maring nggon panganane hayawan wa masyrabihi lan ngombene hayawan wa mangkihihi utawa mangkahihi lan sing dinekahi hayawan wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Maksude niku pangeran ngekeki petunjuk cara populasi hewan. Artinya nak manusa kepengin abadi kan dadak kawin populasi, lan pitik selingkuh terus turunane akeh. Napa turunane napa? Qala fama langge nak pitik ben akeh, kudu selingkuh ben cepet akeh. Iwak misami ben cepet akeh kudu selingkuh. Dadi nek selingkuh ya kaya iwak kaya napa? Pitik. Jadi bedane manusa kan ngoten. Terus memang pangeran desain kewan iku ben ya ben nakal, mergo ben turunane napa? Akeh. Ben kok nak pangeran ngamuk wong nakal inhum ilakal an'ami balum napa? Jadi kula roh kula tradisine pangeran panjenengan. Ya memang didesain demikian. Kewan niku iso nunjukno, iso terbantu utawa ngertos kebutuhane ilamat amihi wa masrofihi wa mang kahihi utawa mangkihi wa ghairi dzalik. Ya nekah maksudnya nekah kewan, ora kok terus buta ijab kabul iki mboten. Imam Suyuti ono-ono wae, ana kewan kok dibasakno to nekah. Saking sopane wong. Kan dene ra bayangno di bojo akeh, dadi dene malah bayangno kewan niku napa nekah. Qala Fir'aunu fama balul quruni ula. Qala ngucap sapa Fir'aun fama mongko te apa balul quruni utawi dosane pira-pira generasi utawa halul quruni keadaan pira-pira generasi al-umam iki pira-pira umat al-ula ingkang pertama. Ka kaum Nuhin kaudine kaum Nabi Nuh wa Hudin lan Hud wa Lutin lan Lut wa Sholihin lan Soleh fi ibadati ing dalam nyembah kabeh ala utana ing pira-pira berhala. Kala dawuh sapa Musa ilmu hate pengetahuane kabeh, ai ilmu halim, te ngerteni keadaane kaum-kaum sing dhisik iku mahfuzun. Iku dijaga inda rabbi ana sandinge pangeran ingsun fi kitabin ing dalam siji catetan. Wa te alkitab Allahul mahfuz iku Allah mahfuz. Ijazi mal sapa Allah taala ing kabeh alaiha ing atase ikilah ahwal halihim mau yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. La yadillu ora bakal sesat, maknane ya ibu tegese ora bakal luput sapa rabbi pangeran ingsun ansein sanging perkara wae walayan salan ora bakal lali sapa rabbi pangeran ingsun ora lali sean babar pisan. Wa ta Allah wa alladzi ja'ala kang gawe sapa lali laku manfaat kedue sira kabeh fi jumlatil khalqi ing dalam jumlahe makhluk. Allah gawe الأرض ing bumi digawe مهدا ingkang mudah digawe lemek, digawe nggon liwat, فراشا tegese digawe nggon liwat, nggon lemek. وسلك lan ngambahno sapa Allah, سهل tegese gampangno sapa لكم kedhi sira kabeh فيها في الأرض سبلا ing pira-pira dalan, طرقا tegese pira-pira dalan. وأنزل lan nurono sapa Allah taala من السماء sanging langit, Allah nurono ماء ing banyu, مطرا tegese udan. قال dawuh sapa Allah taala تتميما krana nyempurnakno لما maring perkara وصفه kang nyifati sapa Allah ing ما به Musa ing Musa. Bahwa خطابه te khitab Allah لأهل Mekah. Allah nyempurnakno فأخرجنا به. Mongko ngetokno ingsun به kelawan ما أزواجا ing pira-pira pasangan أصنافا tegese pira-pira jenis atau pasangan من نبات sing pira-pira tanduran شتى kang beda-beda. Utawi dawuh شتى صفة أزواجا dadi sifate أزواجا. Manane مختلفة الألوان tegese sing beda-beda rupane. والطعوم lan rasane وغيرهما lan liyane ألوان lan طعوم. وشتى te شتى iku جمع شتيت كمريض مرض. من شت الأمر تفرق. Manane شتى dadi pisah-pisah apa الأمر perkara تفرق tegese dadi pisah-pisah apa أمر. كلوا mangano sira kabeh منها sanging kabeh وارعوا lan mangono sira kabeh. أنعامكم ing pira-pira raja kaya sira kabeh فيها ing dalem أرض. Utawi أنعام جمع نعم. Ya kang aran نعم iku الإبل ku unta والبقر lan sapi والغنم lan wedhus. يقال den ucapno apa ngene رعت الأنعام ورعيتها. والأمر te perkara ku للإباحة. Manane oleh mangan, ya oleh mangon. Menggembala nih رعت الأنعام. وتذكير النعمة lan utawi mudzakarno lafat nikmat والجملة حال. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. والجملة te jumlah iku حال dadi hal من ضمير أخرجنا. أي مبيحين لكم tegese menangno sira kabeh لكم maring sira kabeh الأكل ing mangan. وهي الأنعام. Terus ورعي الأنعام ya. مبيحين لكم الأكل ورعي الأنعام lan kita pulau niku kacau gitu. Kita murah pancen. ورعي الأنعام lan mangon nggih bener ro ain ya nggih. ورعي الأنعام lan mangon pira-pira kewan. Raja kaya ta kewan. Ya maksudnya ana sapi ku diingon. إن في ذلك sak temene mengkon-mengkon kabeh المذكور guna wal ayat ning dari pira-pira ayat لعبرة tegese dadi pira-pira ibarah لأولي النهى kedhe wong kang duweni akal لأصحاب العقول tegese kang duweni akal جمع نهية كغرفة غرف. Dadi غرفة غرف نهية نهى. سمي den arani به kelawan النهى apa العقل akal. Kena apa akal kok diarani نهى نهى niku barang sing nyegah. لأنه krana sak temene akal ينهى iku nyegah apa akal صاحبه ing wong sing duweni akal. Nah jadi akal berarti terjaga عن ارتكاب القبائح saking nglakoni barang-barang sing elek. Nah saat ini buatan, nah akale pinter malah entuk akeh, nah akale ra pinter gak entuk akeh. Padahal diarani akal itu maknane bisa mengendalikan diri dari melakukan sesuatu yang buruk. منها iku setengah sangking منها sangking bumi من الأرض sangking bumi خلقنا subhanallah. Gawe sapa ingsun لكم sira kabeh بخلق أبيكم. Subhanallah. Kelawan gawe bapak sira kabeh Adam tegese Adam منها sanging أرض. وفيها lan ing dalam bumi نعيدكم balen ingsun ing sira kabeh مقبورين hale den kubur kabeh بعد الموت sanging subhanallah. ومنها lan sangking أرض نخرجكم ngetokno ingsun لكم sira kabeh عند البعث nalikane tangi sangka kubur تارة ing siji tempo مرة tegese tempo أخرى kang liya. كما أخرجناكم kaya le ngetokno ingsun لكم ing sira kabeh عند ابتداء خلقكم nalikane gawe penciptaan sira kabeh nalikane ngawiti gawe penciptaan sira kabeh. Mohon nggih kula terangaken masalah Nabi Musa. Terus ngeten niku sing masyhur dadi sifate Nabi sing مجمع niku sidik, amanah, tabligh napa fatonah. Jadi mensifati Allah secara benar. Nggih, mensifati Allah secara benar itu tidak jaminan bisa menundukkan musuh. Nggih, tidak jaminan bisa menundukkan apa? Musuh. Ketika Fir'aun itu mengaku sebagai Tuhan, karena dia merasa Tuhan, niku Nabi Musa ditakoi, jika Anda tidak ngakui saya Tuhan, lalu Tuhan kamu itu siapa? Terus jawab Nabi Musa, رب السماوات والأرض, yang menuhani langit dan bumi. Itu jawaban yang benar. Memang faktanya Allah itu yang menuhani langit dan bumi. Tapi jarene Fir'aun ngeten. Ndak Musa, saya ini sering jalan-jalan. Setahu saya yang jadi Tuhan saya. ما علمت لكم من إله. Setahu saya yang jadi Tuhan di bumi itu saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda ada di langit, hei Haman, aku bangunkan piramida yang nanti akan saya pakai untuk melihat Tuhannya Nabi Sinten Musa. Mulane wong Mesir nganti saiki iki semangat jasane Fir'aun. Jadi jasa Fir'aun dibalsem yo jadi pariwisata yang ngasil duit. Piramida sing dienggo nantang Pangeran, jadi nggon wisata yang ngasil nopo? Duit. Terus tiang Mesir itu dirizikeni Fir'aun. Jadi akeh ulama tapi dirizikeni napa? Ya, Pangeran sing gawe ngono. Pokoknya paling rezeki paling halal penyanyi be mubalig, nah, cara guyonan niku. Penyanyi be napa? Mergo terus jadi guyonan. Ala-ala rezeki dokter gigi. Mergo makan dapat rezeki dari mulutnya orang lain. Terus elek kedua jarene wartawan. Mergo rezekine dari mulut ke mulut. Paling apik penyanyi, mergo dari mulutnya apa? Sendiri, ya be mubalig cangkem ya kok ana wong mikir ngono. Ya wong nganggur ya keliru, paling pikiran ngono ya keliru. Mergo nak pikiran itu bener, berarti wong bodoh niku ya wong apik. Mergo rezeki dari mulutnya sendiri. Lha iya. Berarti sing apik ra wong bodoh ni penyanyi mubalig. Paling elek dokter nopo? Kau dapat rezeki dari mulut orang lain. Ya nuruti cangkem elek, ora keliru. Oh, sing dokter gigi tersinggung. Ya pancen iya kok tersinggung piye. Biasa ya pancen. Rezekinya dari mulut apa? Orang lain. Paling elek dokter bedah malah. Rezekinya dari mutilasi orang lain. Mohon kula terangno. Ya itu fakta. Ya. Mensifati Allah sebagai Tuhan langit dan bumi itu fakta, tapi tidak memupuskan hujahnya Fir'aun. Ini rumah tenengan bin sampean nak maca Quran itu paham. Kemudian Musa cara mobil ganti gigi, terus kata Musa, "Ndak, ndak, Tuhanku itu yang menuhani nenek moyang kamu." Padahal itu di depan umum ada punggawa-punggawanya Fir'aun di depan umum, adu argumentasi. "Tuhanku itu yang menuhani nenek moyang kamu." Fir'aun langsung marah, "Kalau kamu nggak menuhankan saya, tak penjara." Dan itu separuh dari punggawa Fir'aun itu langsung iman. Karena cara berpikir jelas, jika Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa Tuhan. Jadi Tuhan lahir kemudian. Iya. Mikir. Ya Fir'aun ora Pangeran tenan. Nah, Fir'aun Pangeran lagi lahir berarti mbah-mbahe dhisik tanpa apa? Tanpa Tuhan. Ini jenenge fatona. Jadi mensifati Allah Tuhannya langit bumi gak mandi, malah yang mandi. Nyifati sederhana, yang menuhani nenek moyang kamu. Iya kan, terus logikanya jelas kan, kalau Fir'aun Tuhan berarti nenek moyangnya dulu-dulu tanpa Tuhan. Terus yang gawe sopo, yang jadi Pangeran sopo? Marah Fir'aun. "Oh, dasar gendo ya, dari Musa wong edan ya." Langsung dia bilang Musa wong napa? Edan. Kok hujahnya napa? Kalah. Niku sami kalian ceritanya Nabi Ibrahim ketika ditanya Namrud, "Tuhanmu itu siapa?" "ربي الذي يحيي ويميت." Ya Tuhanku itu yang bisa menghidupkan, bisa mematikan. Dari Namrud, "Aku ora iso njupuk tawanan sing sitok dicekik, dibunuh, sing sitok dibarno. Ya ini tak bisa membunuh, bisa menghidupkan." Terus dari Ibrahim, Enggak itu. Tuhanku pokoknya sing nglakokno srengenge ko wetan moro kulon. Nak kowe Pangeran, saiki kok kulon ngetano." فبهت الذي كفر. Terus dia tidak bisa. Jadi ini bukti bahwa semua nabi itu punya kecerdasan yang bisa mengalahkan argumentasi musuh. Kadang kecerdasannya itu sederhana. Ya kata wau mensifati Tuhannya langit dan bumi malah gak mandi. Tapi darani yang menuhani nenek moyang kamu malah mandi. Mergo logikane berarti nak Fir'aun Pangeran, nenek moyangnya dulu tanpa Tuhan. Berarti ono Tuhan lahir di makhluk makhluk. Nah, Pangeran terlambat dong. Mulane cara guyonane kan ngoten. Yesus kok Pangeran, kok enak ra melok gawe bumi, ujug-ujug dadi napa? Pangeran. Ora melok gawe langit bumi, ujug-ujug teko dadi napa? Pangeran. Terus niku sifat fatonae para nabi. Jadi kabeh nabi di sifat kecerdasan. Ya sing masyhur ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku cerdas banget. Niku masyhur ketika dia debat sama orang-orang kafir, Mat. Jadi ini kan ada orang kafir bawa tulang yang sudah membiru terus diremet. Bareng diremet disawurno wajah Nabi. "Mat, iki lho jare Pangeran iso nangekno, padahal wis dadi nopo? Dadi balung gitu, dadi tulang belulang sing wis iso diremas." Jare Kanjeng Nabi, "Yo pokoke Pangeran iso." "Yo ngene, Mas, nak Pangeran iso, saiki wong-wong sing mati mulai Nabi Adam babam tangekno. Engko tak takokane iku bener ta ora?" Makanya Anda jangan terjebak oleh ukuran yang diciptakan mereka. Kita tak warai, nak jadi wong bener itu jangan terjebak oleh ukuran yang diciptakan mereka. "Mat, nak pancen kowe wong bener, wong mati-mati ku tangekno. Engko nek tangi tak takokane kowe iku nabi tenan ta ora?" Ya kan yo repot kowe nangekno wong sing wis mati. Ya, jare Nabi, "Nah, ya sing gawe ukuran iku kowe, kowe sing nangekno." Lalu kalau jadi kiai, nak kiai kudu bener atau maksiat, kudu ngene-ngene. Sing di ukuran ideal ya kowe, kowe wae sing dadi kiai kok repot malah ngomong wong liya. Sing di ide kowe kok aku sing mbok nglakon. Nah. Lagi nak jadi kiai ora usah, pokoknya omongane wong itu. Ya tadi kan, ukuran kebenaran nunggu orang mati bangkit yang bikin ukuran kan mereka kan. Paham ya? Lalu yang dipaksa mewujudkan itu Rasulullah. Nah, kita dalam kehidupan itu sering gitu. Ngomong sing latihan ngiyai, latihan jadi orang benar. Biasanya keteror oleh kriteria yang dibikin orang lain. Saya pulang ngrasakno sing tak alami ya kula piyambak. Misalnya kiai narang alim dari kiai kok gak alim. Misalnya sing alim sosialnya kurang. Misalnya sosialnya wis apik, ngalimi apik. Dulur kerabat sanak kepengen nyapati. Ada kriteria yang menjadikan kita itu terus serang arah iso. Soalnya nggak sing nuntut wis lakoni dhewe. Napa? Lakoni dhewe. Ya kula sering diprotes, kula mboten nate purun pidato. Nggih nate tiyang saking gelane ngundang kula ora tau pidato sampai muni ngeten. "Gus, jenengan kiai kok aneh, dijak apik ora gelem." Perkarane cara nek gak ada. Ya zaman kula iya, aku soalnya kiai aneh dijak apik ora gelem. Mulane kowe wae sing apik, sing pidato kowe ya. Jadi kowe wae sing apik, sing pidato. Ya kowe wis penak. Lalu kula ora iso ngaji. Lah mulai iso ngaji kok kayak ukuran kebenaran malah aneh meneh kowe. Jadi masyarakat tuh gitu ya, selalu bikin ukuran kebenaran menurut mereka. Itu nak mbok turuti kowe goblok. Itu disebut walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man. Andaikan kebenaran anut ukuran mereka, mesti langit bumi nopo rusak. Ya misalnya kebenaran Nabi ngenteni wong mati ditangekno ditakoki bener ta? Salah. Anak ngono nak siji tambah siji loro, takono sing mati bener ta salah iku? Siji tambah siji loro, takono wong mati bener. Wedan kabeh to. Setiap kebenaran diukur pakai sesuatu yang jelimet sing ru. Lan ini pengalaman di jenengan gitu, dimulai riyen ciri utama Nabi itu dites oleh kebenaran yang sebetulnya tidak jadi tolok ukur. Kayak umat Nabi Musa ngendikan arina wa jahra. Musa nak pancen kaya Pangeran, Pangeran itu kudu muncul. Ketika Pangeran muncul nanti saya tanya apa betul dia mengutus kamu sebagai nopo? Terus Nabi Musa pusing. Paham ya, terus kula suwun sampean kalau sudah yakin terhadap satu kebenaran dan itu jelas sanadnya jelas, silsilahnya jelas, lakukan saja. Karena nuruti wong yang ngoten wujude duha terus jare mari rezeki jembar sing duha ge melarat. Cina ora tau duha. Wong nak bar kaji tambah apik. Wah, bar kaji sing kurang ajar ki pirang-pirang. Usah kok gawe ukuran ngono. Ya syukuran pokoknya kaji ku apik, nek wae kaji wajib ya kaji. Bar kaji nakal lah, pira-pira nakal lah wis tau kaji. Ya wis ora umum kok repot. Lah nek misale dia ora tau kaji, ya nakal dicek ra kaji. Misale pulang sholat wong dekne cek nakal. Lah malah ora sholat wis ora sholat. Nakal, nakal lah cek sholat. Masyarakat yo lucu, oleh ge ukuran itu ngawur. Dadi pokoke aneh. Misalnya ana wong ayu, wah kula ayu wong judes. Ya udah piro ayu, lah wis wae judes rongos malah piye. Aneh-aneh ae. Ora mlane dadi kiai wis terang-terangan, gak seneng lho iki. Wis biasa kalau ana tangga kula mati, butuh ngimami-imami, butuh ora-ora ini. Saya tunjukkan bahwa memaksakan ideal itu tidak baik. Ojo turuti masyarakat. Kalau kamu turuti, kowe kan jadi Pangeran. Tenang, gitu tenang. Bagi kula niku lagi kiai ra parek pejabat, ngoten niku nggih kuatah sing kepengin nglantara kula kenal napa? Pejabat. Terus kula suwun latih lah, latih bahwa kebenaran sejati itu sing jenengan yakin wani ketemu Pangeran. Iki eling-eling fatwa kula, nggo sangu mati jenengan. Dawuhe sing aran Hikam, kebenaran sejati itu kebenaran sing kowe siap ketemu Pangeran. Jadi gampang ukurannya. Kebenaran sejati, kebenaran sing kowe siap ketemu Pangeran. Misalnya gini, Hikam mencontohkan gini. Kowe saiki punya uang karena kerja atau karena jadi PNS atau karena warisan, pokoknya punya uang dengan berbagai sebab atau karena disedekahi orang. Lalu kita berpikir, berarti saya punya rezeki karena kerja atau karena disedekahi orang atau karena warisan atau karena saya pegawai negeri. Itu kita rasional. Oke, itu rasional. Faktanya kita itu kan nak kerja digaji, nak jadi PNS digaji. Tapi fakta itu baru berjalan berapa bulan atau berapa tahun. Kan setelah kita jadi PNS baru dapat gaji, setelah punya pekerjaan baru dapat gaji. Betapa pendeknya memori manusia. Betapa pendeknya memori manusia. Terus pertanyaannya Tuhan, lah zaman kamu jadi janin masih orok, itu yang ngasih gaji siapa? Anda sudah butuh oksigen, butuh asupan gizi, dan sudah bernafas. Lalu Anda punya rezeki zaman jadi janin, siapa yang ikhtiar? Kamu udah punya ikhtiar, tapi asupan gizi cukup, oksigen cukup, sistem tubuh cukup. Nah, ternyata yang dikenang Tuhan itu masa-masa di mana kita tidak bisa ikhtiar sama sekali. Manusia karena sekarang sedang bisa kerja, sedang jadi PNS, memorinya pendek sekali. Terus dia mengatakan tuh rezeki mergo kerja. Lho, itu Pangeran tersinggung, tersinggung-singgungnya. Nah, itu yang disebut ulama tasawuf, dalam diri kita ada syirik khofi, ada syirik yang kita tidak tahu. Termasuk itu. Nah, ini peringatan dari sama nabi jadi wong soleh. Hal-hal gitu tuh buang jauh-jauh. Ya pokoknya nak wae kerja ya kerja. Kenapa kerja? Ben gak wong lanang sawangane kerja ya gitu aja. Aku bertakwa itu yang Gus, jenengan wong alim kok kerja? Gak, dolanan iki kerja. Biasa. Ya, gitu. Jadi pokoknya jangan sampai sebab. Lo kan ono beda nih, sampai agak ora rasane jadi wong alim. Mari jadi biasa muni duit ku akeh mergo mana ora tau ora rasane dadi wong alim. Wong nak wis ora rasane dadi wong alim, pancen isin tenan. Ape ngeklaim kerja ku isin, utawa ngeklaim rezeki sangka sebab ku isin. Enggak dong, misalnya sama hitung saja. Misalnya tiap bulan mungkin saya dapat uang 3 juta, mau tiga uang, mau hadiah, mau warisan, tak apa saja. Terus kemudian saya ingat uang 3 juta itu banyak karena dikasih orang atau dapat gaji atau dapat royalti misalnya. Tuhan tentu ngitung yang paling detail gini. Saya bisa makan karena saya berpijak di bumi. Saya bisa kencing karena jantung saya normal, ginjal saya normal. Saya bisa makan karena Allah menciptakan air, menciptakan beras. Terus saya ini iso mangan mergo ana dhuwit apa mergo anane beras? Saiki dhuwitmu miliaran tah ana beras. Logika mangan mergo duwe dhuwit mek logika mangan mergo ana beras iku kuat di. Kuat ana beras kan? Nah, ternyata banyak profesor, banyak dokter, banyak kiai, banyak ulama. Wong iso mangan mergo duwe dhuwit. Goblok apa pinter? Goblok, mergo wong iso mangan mergo ana beras. Lah, duwe dhuwit miliaran gak ana beras, gak iso mangan. Saiki misalnya Gus, ana beras tapi ora duwe dhuwit, iso nyolong, tetep iso. Lho, mboten iki padha-padha matematis lho. Ijek iso mbok nyolong, mbok rebut. Pokoknya asal ana beras tetep iso mangan. Lah, saiki pertanyaannya, nek iso ana beras isane mangan mergo apa? Sistem organ tubuh sehat. Ora mergo duwe duit. Kowe duit miliaran, nah sistem organ tubuh kamu tidak sehat. Nggak bisa makan kan? Berarti iso mangan mergo duwe duit akeh kan batal demi hukum kan? Lah, lucune akeh wong sing tetep ngomong ngono, lah berarti bento makal. Paham? Lah, alhamdulillah aku wong waras, gak tahu aku mikir ngono gak blas. Lha kowe wiridan lah dadi wali abot, utek kemi utek ngene iku, paham? Iku jenis syirik khofi. Diam-diam kita ini syirik khofi, menuhankan uang, menuhankan sistem, menuhankan sebab-sebab yang kita ketahui. Mulane Syekh Abdul Qadir nak ngendikan masyhur. Demi Tuhan, saya tidak pernah makan kecuali sudah dapat izin dari Tuhan. Di Abdul Qadir makan. Saya tidak pernah minum kecuali dapat izin dari Tuhan. Di Abdul Qadir minum. Karena dia tahu, untuk bisa makan itu butuh dramatis dari kekuasaan Tuhan. Butuh sekian sistem, jutaan sistem yang semuanya hanya bergantung pada Allah Subhanahu. Itu tadi saya jelaskan. Nak kowe duwe akal sing waras, wong iso mangan beras itu faktor utamanya ada beras atau ada uang? Ada beras, kan? Lo, ada beras itu sentuhan BI atau sentuhan Tuhan? Sentuhan apa? Tuhan. Saya ono Bank Indonesia, saya ono apa, beras itu gak ono kaitannya dengan bank apa. Oke, misalnya ikhtiar, karena ada petani. Ya petani itu mau dolanan tuh, gabah disaur-saur ning sawah bareng mulai. Bareng 3 wulan dari, "Oh, gabahku," dia temang kowe turu bar dolanan iku napa? Sistem sing gabah dadi padi, padi dadi akeh iku petani ini melok-melok ta ora? Iku meneh dolanan gabah diucalno ning sawah bar napa? Mulai. Jadi mulai ibu dong, ini dolanan. Itu disebut وما الحياة الدنيا إلا لهو. Lah, wong nak wis wani dadi ulama, cara berpikir harus begitu. Ya ora tau to mikir ngono. Mulane maca lero ping 1000 lah tetep wali karena uteke ku cek elek, paham. Jadi sing dilapatno kalimat tauhid, tapi uteke ku gak tau napa? Gak tau napa? Tauhid. Paham ya? Jadi harus dilatih. Mulane Pangeran sing disebut nikmat itu namung kalih. Tanaman sama hewan. Napa, tanaman sama. Yo ini Pangeran gak modern, Quran mau bahas tanaman di hewan. Pesawat dan teknologi itu anane jadi problem. Mau nambahi polusi, mau macam-macam. Tapi nak tanaman di hewan semuanya aman. Wes saiki ngomong teknologi pesawat ulang alik ambek pakar ozon. Mesti semuanya dianggap problem. Oh, itu mari lapisan ozon tipis, mari lapisan ozon bengkak. Lah, ngomong ambek ngomong sing ra akal, sing gak ilmuwan. Wong iku lho hebat, tumpakane pesawat ngalor ngidul yo tiket akeh. Jajal takokno pakar ozon. Budino merusak ozon, penggaweane merusak alam antariksa. Saya kalau wong di mobil mewah, bensin boros, takokno pakar polusi. Penyumbang polusi terberat. Jadi statusnya kan penyumbang. Lah, yang mbok pukul ini wong desa, wong bodoh-bodoh. Wah, wong ku sugih, mobilnya mewah. Lah, wong bodoh kok omongane mbok rumah. Mbok. Lah, saiki ya berarti sing ngelem mobil ambek sing nganggo mobil problem, pinter sih? Mobil problem, kan? Sing ngelem pesawat olang alik ambek pakar ilmuwan tentang lapisan ozon. Mesti dianggap problem, kan? Karena merusak sistem nopo? Antariksa, sistem ozon. Artinya gini loh, saya bukannya anti teknologi, enggak. Paling enggak Anda balancing bahwa yang kamu puji-puji ternyata menurut pihak yang lebih kompeten itu masalah. Salah orang wong, "Wah, wong lanang ku hebat, bojone wakeh, babone 20." Bagi orang lain itu masalah, wah, gue ora kebagian kan. Akhirnya dikritik karena mereka ya kepikiran, kok dia ada saya kan gitu. Yang kritik saya yakin. Mergono cerita, ada seorang ustaz poligami, ini yo guyonan tapi tenang. Ada ustaz dulu diidolakan, bareng umur 45 tahun poli. Lah, dia tuh punya murid cantik sekali. Sangat-sangat cantik, wes masyhur. Cah nom kono ra wani ngelamar cah iku mergo cah ayu iki murid kiai iku terkenal dekat dengan kiainya. Terkenal dekat. Ya karena dia emang anak baik, kiainya juga orang baik. Nggak ada potensi selingkuh, pokoknya sama-sama orang baik. Sehingga ketika dengar Pak Yai ini poligami, satu kampung tuh benci semua sama kiainya. Karena pikirannya poligami sama si cantik ini tadi. Wah, Ustaz juga manusia, paling dipangan kiai ini. Satu kampung gething kabeh. Bareng ternyata tahu saya berita, sing poligami kiai iku mbah sepuh. Cah iku ora dipapakno. Aku yo urung kawin ngomong. Pak Yai poligami nek rondo wong itu sepuh. Alhamdulillah. Artinya apa ya? Kritik itu ternyata ya mau eman naik, penting ra entuk iku, wis poligami lah, penting gak. Ya misalnya seneng TV-TV, misalnya 20 lah, misalnya elek kabeh, masya Allah kan gitu. Berhubung sebagian cuantik kan orang terus mikir, waduh. Ya maksudnya kalau ya ora ono sing tak bela, ora ono sing tak kritik, ya ngono iku manusa, ya gambarannya seperti itu. Ya sembah ngono. Soalnya وكان الإنسان ظلوما wis dolim bin ظلوما dolim banget جهولا pintu. Bagaimana mungkin teknologi kamu sifati canggih sementara merusak ozon? Bagaimana Anda bilang mobil itu canggih sementara merusak, nambahin apa? Ya sama seperti ilmuwan kedokteran, misalnya ada obat cespleng. Jadi wong desa, "Wah, itu cespleng, nak diombe langsung mari," dari ilmuwan, tapi dia akibat jantung. Sing sitok darani canggih, cocok dia. Nah, itu seperti itu. Ya kira-kira seperti itu. Makanya kalau nunggu eling wasiat bapak, kowe nak jadi kiai, ora usah mulya, jadi wong alim ya tapi ora usah mulya. Wong iku nak santri ini akeh, kadang tambah santri sitok tambah sombong sitok. Ngaji nak ngaji akeh, kadang tambah sombong sitok. Kulo eling terus wasiat. Mulane kulo ngaji cek akeh cek ora mboten roh. Kaya kulo wong alim kon mulang ya mulang. Terus sampeyan sing ngaji sitok nggih pancet, kalau mulang kan nggih ngeten iki pancet. Cuma nak sitok terus sing tak ulang dulu, tapi sing bingung. Tapi sajane asal gak turu mawon tak pikir nggih sama. Nah kan nanti terus bingung maksudnya. Iya itu kan nggak ada solusinya itu kan. Allah bukan kiai otoriter gitu. Paham gitu, terus kalau suwun kebodohan-kebodohan yang kita ciptakan sendiri itu gitu. Jadi manusia itu memorinya itu apa? Cekak, pendek sekali. Ya pendek sekali. Jadi wong lagi iso kerja iku sawise umur 25 tahun kok jarene entuk rezeki nek mergo iso kerja. Lah 25 tahun yang lalu zaman nganggur tetap mangan faktor rokok. Mulane Sayyidina Ali nanti ditangleti ambek tiyang Mu'tazilah. Riyen nggih dereng enten Mu'tazilah, tapi cara berpikir Mu'tazilah. Ali, kata siapa semua pekerjaan saya karena Allah? Saya ingin duduk ya duduk, saya ingin berdiri ya berdiri. Berarti saya bisa menentukan kehendak saya sendiri. Jadi Sayyidina Ali wong cerdas iki lucu nak ngomong. Lah nek turu ora tangi barang. Aku pas kowe turu karep tangi. Ya cangkem elek tapi mandi. Lah nek turu ora tangi barang. Yo pokoke wae tangi-tangi, tapi kowe kan ora karep tangi dari Sayyidina Ali. Terus yang kedua, lagi ada mati barang. Padahal karep ora mati ya. Iya, terus sakit. Iya, li kabeh kersane pangeran. Jadi lha iya dong, mau manusa nang tak kiai dhewe nek mati barang ngopo? Kan ndak ada yang di sini kepengin apa? Lah nek kecekel KPK barang, kok sapa sing kepengin kecekel KPK? Umpama wong kepengin nentokne kiai dhewe kan ya mau kecekel kan? Paham gitu, terus ketok. Tapi ya butuh cangkem elek, pancen mulane kabeh ulama iku pancen ya kudu cangkem elek. Kulo sing mari sini ku paham ya. Pancen ora ana ulama sopan santun, mesti ana eleke cangkeme. Karena untuk mematahkan hujah itu memang harus jelas, kudu vulgar, kudu napa? Kudu jelas. Nabi Ibrahim nate misok masyhur uffil lakum wa lima ta'buduna min. Oh dasar utek jancuk, utek kok. Itu kan ceritanya dia kan ditanya, "Hei Ibrahim sing mecah berhala sapa?" Ya takokno sing nggo pedhek, wong aku ora nggo pedhek. Cangkemmu mung karuan berhala kan kok ya ora iso omong ngene. Kan berhala cilik-cilik dipetheki. Petheke di kalungno ning sing ketuane. Jadi Ibrahim takoki, mesti kowe. Gak sing nggo pethek. Ya takoki napa? Utekem lho, wong karuan berhala kan kok ya ora iso jawab. Malah utekem ngono kok sembah. Malah utekem parah meneh wong ngono kok sembah. Kakek ada ya bener. Dan itu wonten ayat uffil lakum, uffil itu cara diterjemah napa? Jancuk utawa kakek. Lan nanti dengan jadi kiai sopan ya terus no. Tapi nek wong alim ora oleh sopan. Mergo sebagian pisuan niku musalsal nganti Rasulullah, nganti Nabi sinten. Nabi Muhammad ya biasa. Nak mendesak ya biasa ngendika sakilat ka umum. Dadi ana sahabat nek oke terang ora paham-paham. Sampai ping 3 ora paham jare Nabi sakilat ka umum. Cek siale mbok engga anak kowe. Cek siale mbok engga anak. Wong kok diterangno kok ora paham. Dan terus memang kebenaran itu harus dijelaskan secara full. Ya semuanya ya kudu jelas. Ya, mulane masyhur dari Sayyidina Ali, saya ini bisa menentukan ikhtiar saya sendiri. Buktinya saya bisa ngadeg-ngadeg, kepengen lugu-lugu, kepengen mangan-mangan, kepengen leren-leren. Dari Sayyidina Ali. Karena dia turu deh, tangi bareng. Ya sama pas turu di karep tangi terus ya, aku takut. Tidak. Saya misalnya takut, lho gak contoh gampang apa ngadeg-ngadeg, apa lugu-lugu. Saya misalnya rukin, aku kepengen turu, apa langsung turu? Lho umpama manusa sesuai ikhtiare aku kepengen turu. Turu pek ngono. Enggak kan? Mulane ومن آياته منامكم بالليل. Ternyata termasuk ayatnya Pangeran malah masalah turu. Ayo ana wong paling profesor lah, paling canggih lah, kepen turu plek langsung turu itu. Kalau manusia bisa menentukan karakter pas kepen turu, nah, turu. Lah nek pas tangi kepingine sapa? Wong pas turu ra sadar. Mengenai jadi Sidina Ali, nak ngono kerja mati. Ya kira tau karep mati. Oh, kena bolak balik kan mati frustasi, itu urip. Wadah, lha opo Gusti kula urip bareng, tapi ya tetep urip ae. Lah kok pas mulai mapan, lagi seneng-seneng urip mati. Aku cek urip tak salati, kena cek urip mau dhisik. Jadi itu kecerdasan Sidina Ali. Jadi nak ngendikan ya biasa saja, contohnya mau turu, tapi itu mematikan, no? Jadi Mu'tazilah, aku nopo ini iso mangan, iso ngadeg, iso tuh, iso lungguh, berarti aku nentokno karepku dhewe. Lah yen Mu'tazilah ku bentu. Wong nyontokno kok aku pengen ngadeg ngadeg, pengen lungguh lungguh. Rumangsane Sidina Ali wis kalah. Tapi nak turu tek tangi. Karepe sapa? Kowe nek mati bareng mungkin ra karep. Ayo jajal Mu'tazilah kon rene. Ah nak wong iso nentokno karepe dhewe sik iki turu. Wis contone aja sing abot-abot kon nopo? Mesti kira iso. Ya, itu kecerdasan ya. Jadi kecerdasan itu ya sama aja sepele tapi mematikan. Itu sing saged marisi Imam Sayyidina Ali yang masyhur Imam Ghazali. Hujjatul Islam kan sinten? Jadi ya itu banyak logika-logika yang dibangun beliau sing umpama wong Majusi krungu iku Islam. Jadi saking masuk akalnya logika sing dibangun Imam sinten Ghazali sampai ana sing ngelem umpama wong Majusi gelem ngaji Ihya niku Islam. Sekarang orang ngaji Ihya juga nopo. Ya karepe. Aneh. Kados riyen Mbah Makhrus Lirboyo iku masyhur nak ngandani anak-anak. Cung kowe oleh nakal nek hafal Muslim. Jare anak ya, namun nakal ya mboten nakal ya. Ya perkarane ya itu tadi memang kecerdasan itu khas corona. Ya saat ini wong soleh-soleh saiki mau iso sidik amanah. Tapi yang bertambah soleh ini tambah ben. Padahal sifatnya Nabi nopo? Iku masyhur, sampean tak dudono kecerdasan Nabi sing lucu, sing ini nyata tapi lucu, sepele tapi lucu. Ben sampean roh. Kanjeng Nabi itu karena Khadijah istri pertama. Itu zaman Nabi garwa Khadijah mboten poligami. Jadi Nabi poligami itu sakwise Khadijah wafat. Saiki banyak kelompok tertentu sing sithik-sithik poligami jare anut sunnah. Nah anut persis kudu ngenteni bojo pertama mati. Ayo. Tapi aku lah ya keberatan anut syarat iku. Lho mboten, tapi aku kan gak sok suci sithik-sithik muni sunnah napa? Kan ada kelompok tertentu yang senang poligami, alasannya sithik-sithik sunnah. Nak pancen persis sunnah Rasul, iku suratul masalah bojo pertama kudu mati. Mergo Nabi zaman garwa Khadijah niku boten poligami. Jadi kayak mungkin pegatan ora iso kan. Mati kan. Ini kan bojone loro tapi ganti maksudnya pertama. Sampai kudu iri ya, sampai rugen. Tanpa zina tapi merasakan dua orang. Itu tidak mudah, no? Tidak mudah. Mustafa wae iri, tanpa zina ngrasakno wong loro. Telu ta loro. Ndak, makanya ini kelompok tertentu boleh mikir poligami dari sithik-sithik sunnah Rasul. Kalau persis sunnah Rasul, kalau ingin persis itu bojo pertama mati nembe poligami. Wah iya, pokoknya apa persis dia umur 52, mbok suwe-suwe jenenge ya persis Aisyah, jenenge persis wah ya kacau. Nah, walhasil terus Nabi itu karena Khadijah itu istri pertama, itu sering muji-muji Khadijah, bahkan kalau Nabi dengar suaranya Ummu Aiman atau siapa saja yang temannya Khadijah itu dihormati. Bahkan Nabi itu sering damel semacam cara memiliki syukuran, itu mesti dihadiahkan sama teman-temannya nopo Khadijah yang berbau nopo Khadijah. Suatu saat Aisyah itu cemburu sampai maki-maki, "Ya Rasulullah, engkau itu gimana? Orang sudah tua rentan, kamu ingat-ingat. Padahal وقد أبدلك الله. Allah sudah mengganti kamu perempuan yang lebih cantik, perawan bisa." Maksudnya sinten Aisyah. Ketika dengar itu, Fatimah tersinggung karena ibu disebut ajuz, orang yang sudah renta, sudah tua. Aisyah bangga karena saya satu-satunya istrinya Nabi sing perawan. Liyane iku rondo kabeh, sing perawan aku tok. Bangga Aisyah. Sesuai Fatimah itu tidak nyaman. Sayyidah Fatimah itu tidak nyaman karena Aisyah begitu bangga. تفتخر bangga, bangga sing mepet sombong itu jenis تفتخر. Jadi Kanjeng Nabi, ini lucu. Nah. Parani Fatimah, Fatimah, kowe ora usah gelo, ambil omongane Aisyah. Oh, tapi nak ngomong mboten barbar, ini ku banggano awake ngalahno ibu kula. Jadi tak warai ben Aisyah mendul. Nopo ya Rasulullah? Nah, ngundang ya Rasulullah, mboten bapak, mboten ya Rasulullah. Kandhani Aisyah, hebat ibuku. Ibuku iku rondo entuk Joko Dingding. Tapi kowe perawan entuk du. Mari Aisyah. Jadi Nabi kecerdasan. Kandhani Aisyah. Kandhani tenang. Ora iso hebat ibuku. Ibuku umur 40 tahun entuk Joko Dingding umur 25 tahun. Pas ganteng-gantengnya Nabi ku entuk ibuku. Tapi Nabi pas sepuh lagi entuk kowe. Meneng aja. Iya ya, aku juga. Mari, itu kecerdasan. Jadi ya sebetulnya fakta biasa, tapi ketika diungkap, iya. Terus Aisyah, iya, aku perawan di entuk. Khadijah, rondo entuk Joko. Nah, jadi itu kecerdasan. Jadi Nabi kadang ngukur kecerdasan ya lucu-lucu saja. Ya termasuk cerita sing masyhur iku ويمزح ولا يقول إلا حقا. Nabi ku ya guyon tapi ra tau bodoh. Iku butuh cerdas. Wong ra bodoni kok guyon. Iku masyhur itu ada orang sepuh putri. Sebagian riwayat itu putri. Sowan Nabi terus agak lama tuh pengen mulih. Jadi kan Nabi kira satu susu mulih. لأحملنك على ابن ناقة. Kok ya nak mulih karo anak unta. Karena pikirannya orang tua itu nak unta cilik, anak unta munggahe gampang. Bareng wae mulih mbek Nabi dikono sapa unta tuwek, unta tuwek unta tenang. Ya Rasulullah, kata engkau ditumpakno anake unta niki kok unta tuwek. Jare Nabi, maksud tuwek ya anake unta. Lah itu Nabi masih tuwek. Ya anake unta. Ya akhirnya madep-madep iya. Masih tuwek ya anake unta. Lah sing iso niru Nabi iku guyon ra bodoni ya Abu Nawas. Iku sing iso niru ra bodoni. Iku masyhur. Abu Nawas nanti kayak pengumuman. Hari Senin tanggal sekian sekian Abu Nawas mau terbang di lapangan ini. Sak kecamatan delok kabeh. Ya dia mau ngenang ini ngono tok. Bareng ngomong, kok tidak terbang-terbang? Yang namanya akan ya tidak. Ya, dia damai saja. Yang namanya akan tuh ya tidak. Bareng wong delok kabeh niku dekne ngono tok. Kok itu satu kecamatan tidak ada yang marah. Mereka malah si bodohnya aku. Jadi hanya bilang yang namanya akan itu ya tidak. Kan pengumumannya kan Abu Nawas akan bareng delok kabeh ya sudah. Abu Nawas kok udah terbang-terbang kok gitu-gitu dong. Abu Nawas wong bareng cuwitan kabeh ya. Ya pengumumannya kan akan. Yang namanya akan tuh ya tidak. Wong akan no. Nanti kita bodoni bojo, saiki melarat, tapi masa depan cerah. Sesuk ojo melarat, masa depan. Nah, saya ya masa sekarang loh. Ya tunggal karena sekarang bayar, besok nopo. Besok diwaca meneh, ya sekarang bayar. Besok diwaca meneh. Ya sekarang bayar. Jadi mboten napa-napa nggih guyon niku, tapi itu au ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى. Terus di antara sifat Nabi ini nggih kersa napa? Guyon. Tapi mboten nate bodoh iki. Wah, butuh kecerdasan. Wong guyon kok. Kulo nggih nate diakali kanca kula niku kurang ajar tenan. Ana bedhean ngeten. Ada jembatan. Jalannya sempit. Di tengah-tengah itu ono wit asem. Itu carane mobil liwat piye? Waduh mikir, pikirannya nek jalan sempit ono wit asem mobil gak iso. Iya, jebule dhek jawab ya liwat saja, enggak masalah. Lah piye ono wit asem, asem cilik. Dari asem lagi cukup itu. Lo liwat-liwat ae lah opo. Lho tapi ono wit asem ya, asem cilik. Kok iso ono wong utek. Jadi ya itu tadi ويمزح ولا يقول. Nabi kok onto tuwek, lha masa tuwek ya anake. Apa nak tuwek terus anak kan yo tetep anake napa? Jadi guyon yo ono silsilah, dadi Rasulullah nggih kersa guyon. Tapi mboten nate napa? Nah, Abu Nawas tuh niru guyon tok. Nah, dia ini niru alime angel, niru bener ya angel, niru napa? Guyon. Pokoknya ono sing ditiru, sing ono napa? Pun kula terusaken. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Nah, ini sing cerita akhirat, ngeten nggih, masalah bumi. Manusia itu diciptakan dari tanah, kemudian nanti kembali nopo? Ke tanah. Ini rungono tenan ya. Saya pernah ditanya, "Gus, menurut Anda makhluk semua itu punya akal apa enggak?" Ya saya jawab, kalau menurut kacamata kasat mata, menurut ilmu dohir, sing duwe akal manusa tok ambek kewan. Kewan itu punya akal, ya, punya hilah. Kaya pitik lanang itu kan ego-ego untuk panganan, terus babone do moro. Nah, wis moro digauli. Berarti kan dia pinter carane nopo? Carane ngakali, carane bedaya tarik ning pitik nopo we? Sama nanti lo Discovery atau apa kan banyak trik-trik hewan untuk mendapat maka. Kayak hewan-hewan laut yang besar-besar kan mulutnya dibuka, mengesankan di situ tuh gua yang penuh makanan. Bareng iwak-iwak cilik mlebu, ditelakepno terus jadi jadiannya bisa berpikir. Tapi kalau menurut ilmu hakikat tuh enggak. Bumi itu bisa berpikir. Bumi sing sampai tidak bedino bisa nopo berpikir. Buktinya gampang begini. Bumi itu tunduk sama perintah Allah Subhanahu wa Taala. Mulane sampean andel tentang ilmu-ilmu hakikat, niki rungono tenan. Ketika bumi niku nggih bumi, tinggu mendem Ruhin, Mustafa, dan sebagainya. Niku bumi ngendikane Pangeran, وإني حرمت على أرضي أن تأكل جسد الأنبياء. Bumi ku tak omongi dari Pangeran, tak dawuhi aja gampang mangan jasate para nabi. Termasuk kila jasate para ulama, para wali, para wong apal Quran. Lho, umpama bumi ra iso mikir, wong ning bumi, perut bumi kan macem-macem. Ya nyatane banyak. Wong wis umur puluhan tahun dibongkar jenazah. Berarti bumi kan iso mikir, iso mengindahkan instruksi Tuhan. Lho, umpama ora iso mengindahkan instruksi Tuhan kan dipukul rata, pokoknya anggere mlebu ya tak remek. Nyatanya banyak jenazah yang utuh. Iku nunjukno bahwa bumi juga berpikir dan dia juga tunduk ambek perintah Allah Subhanahu wa Taala. Bukti ra wani mangan jasate corona. Ya kowe ora usah suudzon, misalnya ana wali coba kedua jebule remo, ya ora usah ngono. Pokoke kan faktanya kan kathah ditemukan jenazah utuh itu saja. Faktanya banyak ditemukan jenazah utuh. Lho, umpama bumi ku alami sesuai hukum alam kan mesti dipukul rata kan? Tapi ternyata ada jenazah tertentu sing Lah, nek ngono bumi iso mikir napa boten? Saged mikir. Bukti kedua dalam hadis-hadis sahih. Bumi ku dendame ra karuan ambek wong sing tukang maksiat. Jadi arep kapan mlebu ning aku tak remuk-remuk. Bertahun-tahun selingkuh raja aja gue piye carane dendam. Pokoke carane dendam bumi ya ora roh. Pokoke mbok dendame kaya sampeyan mbok ora roh ora dendame sampeyan mergo ora dikai ini. Wis ora roh, pokoke bumi ku dendam. Suwe aku mbok nggoni maksiat, saiki kowe kecekel tak remuk. Mare wong-wong nak nakal wis anjir lebur tenan. Mergo bumi dendam. Lah, nak ndelok ngoten berarti bumi, pohon kabeh nggih berarti. Maka وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون napa tasbih. Kulo sebagai orang yang pernah belajar ilmu hakikat, meskipun tidak ingin, ya, tapi kabeh etika ulama mesti tahu ilmu hakikat. Macam kelihatan. Bumi itu iso mikir, cerdas bumi timbang wit. Lah, kok boten saged mikir sama saya perhatian. Ini contoh paling gampang. Bumi yang subur itu tanamannya subur. Bumi yang tandus tanamannya juga nopo tandus. Nah, maksud saya kenapa aku bisa berpikir? Nyata. Nabi Adam itu kan materinya dari bumi. Ya, materinya Nabi Adam itu dari bumi. Kemudian nanti dikembalikan lagi ke bumi. Nah, ngono unsur yang jadi utek, sing dadi utek sampeyan, itu unsurnya juga nopo bumi. Sing dari darah daging kita unsurnya juga. Nah, ngono paling mungkin iso berpikir lu nggih bumi, boten-boten liyane, padha-padha makhluk mati sing paling iso berpikir napa? Makanya Allah paling gampang terus ning bumi. Jadi wow, kowe aja geman mangan janazahe para syuhada. Niku sing masyhur di teng Mekah niku. Ketika 40 tahun dari perang Uhud dan kebijakan khalifah siapa itu memindahkan jenazahnya Sayyid Hamzah. Itu ketika kepacul sikile itu mengeluarkan apa darah. Itu disaksikan ribuan orang. Itu kan luar biasa. Berarti kan bumi tunduk sama instruksi Tuhan, nggak boleh makan para nopo. Lho, umpama bumi ora iso mikir kan alami wae, kemudian standar saja. Kalau sampean tanya, itu kan bisa saja, Gus, itu dijaga oleh malaikat begini-begini dengan sistem. Itu kata ulama-ulama. Kamu istilahkan malaikat apa enggak, itu terserah Anda. Yang jelas sistem bumi sendiri itu memungkinkan itu. Ya, sistem bumi sendiri itu memungkinkan. Mergo logikanya jelas, nak manusia sing cerdas itu dari awal materi di songko bumi. Berarti unsur yang kita sekarang pakai untuk berpikir, untuk sahabat, untuk macam-macam itu materinya. Berarti paling mungkin bisa berpikir gini apa? Terus keempat, bukti bahwa teori saya benar ya, tentu benar menurut riwayat. Nabi Musa nanti diserai bumi mau sekian detik. Mungkin mletene ora karuan. Napa mletene gak karuan? Terus ceritanya ngeten. Niki ruwono. Nabi Musa niku ora didolimi mbek Qarun, didolimi mbek napa? Mletene tak boleh jenenge Qarun, mergo duwe akeh. Lan angger sugih jenenge berburu harta napa? Ketika Nabi Musa wis mantau, Pangeran malah diwarai Nabi Musa. Pangeran Nabi Musa itu pancen wong paling dekat Pangeran, dan ngendikan enak. "Gusti, jenengan karepe piye? Wong karuan Fir'aun dolim, Qarun dolim, jenengan paringi sugih. Tambah sugih, tambah pengaruhe kathah. Berarti kesesatan di bumi tambah nopo? Kathah." Paham ya? ربنا ليضلوا عن سبيلك. Mau nambahi sesat mawon. Akhirnya Nabi Musa juga ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب. Wes Gusti, kudu Fir'aun nambah Qarun dengan tumpah. Pangeran dijawab tenang, قال قد أجيبت دعوتكما. Tapi فاستقيما, kowe istiqomah. Dan itu dari dinyatakan doa di ACC, cara proposal wis apa? Nabi Musa kan ya nabi, nabi ku ya manusa, kadang ya salah tebak. Isuke didelok, kok isih urip. Kan sesuk didelok. Isih urip, nganti setahun kok ora piye-piye. Padahal wis diumumno قال قد أجيبت دعوتكما. Akhirnya sesuk Nabi Musa frustasi. Ya paling kapan-kapan, pokoknya penting dong aku di tapi itu dari Nabi Musa dinyatakan disembadani. Ambil kejadian خسف الأرض ku kilam 40. Mari kita didhawuhi Pangeran kowe sampean mapan, iku iso wae pas sampe mati. Mapan. Terus apa kan? Mati. Iki kudu siap-siap lah jenah. Lho, nggih kula lah nyangka kula nggih ngoten. Jadi kira kepengen mapan boleh pas mapan. Jadi Pangeran tak ngendikan ya lucu, iya tak sembadani. Maka Pangeran jadi Pangeran mulai dhisik nganti pada waktu yang tidak terbatas. Berhubung ngono logikane Pangeran nganggep 40 tahun padha karo sak kedepan. Nabi Musa di umur terbatas nganggep 40 tahun iku suwi. Berarti logikane Pangeran mbek manusa selawase beda. Mulane Pangeran anggere ngendikan ning donya mau sedelo, bumi umure sedelo. Padahal mulai Nabi Adam yo ning bumi nganti saiki yo kiamat. Tetep ae Pangeran mau ngendikan apa? Sedelo. Mulane kadang kiai ra tenang. Sedelo piye mulai dhisik nganti saiki. Ora ro lagi. Lha sing ngendikan iku Pangeran. Pangeran itu selawase lawas mulai dhisik dadi Pangeran sampai somben tanpa batas waktu. Jadi mau bumi lu umure 2 miliar, itu cara Pangeran yo. Umpama wong sugih tak donya cara Pangeran yo mah. Mulane Nabi Muhammad tau ngalami lucu. Ini kisah nyata. Tadi Nabi ini kan mau umroh, terus dihalangi orang kafir, disebut Sulhul Hudaybiyah. Walhasil gak jadi umroh, terus Nabi pulang. Ketika mau pulang tuh Nabi senyum-senyum, senyum-senyum sendiri, senang sekali. Ketika ditanya Umar, "Kenapa ya Rasulullah kau senyum-senyum sendiri?" "Barusan aku dituruni ayat Quran bahwa kita bisa masuk ke Mekah. لقد صدق الله رسوله الرؤيا." bil haqq la tadkhulunnal masjidal haram insyaallah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Tenang. Bareng tahun dipraktekno tenan tetep ora iso haji. Bareng ora iso haji pikirane Umar nak pengumumane tahun iki ya betare tahun depan. Tenang, Umar kan wonge kotor, Kanjeng Nabi diparani. Ya Rasulullah. Napa jenengan cek dadi nabi ya lucu. Dari Nabi ya, iya aku cek nabi, ya nanya nabi. Bukankah orang kafir itu salah kita benar? Iya, kafir salah kita benar. Kok ora perang wae, dialang-alangi ora oleh haji kok ora sido. Ora dari Kanjeng Nabi ora. Pangeran ora mesti janjine bener. Iya ya mesti bener. Kaifa terus ditanya. Kaifa Allah mengandirikan la tadkhulunnal masjidal haram. Jarene iso mlebu masjid haram. Aminina muhalliqin jare bebas aman, la takhafun. Nyatane teng mriki kok tercegat wae, terhambat, terganggu mana. Jare Kanjeng Nabi jawab, ya tapi Pangeran ra muni tahun depan. Pangeran ra muni tahun apa? Tak kuwe sing nafsirno tahun depan. Juga misalnya Rukin Pangeran ketika kan mapan dalam jangka pendek. Pikirannya Rukin kan tahun kan. Padahal kalau Pangeran di pas mati itu jangka pendek. Kok 40 tahun kan yo? Pendek. Akhirnya Umar gak marah takut Abu Bakar. Apa Muhammad itu nabi? Ya nabi. Apa janjinya pasti benar? Ya benar. Kenapa sekarang tidak jadi masuk Mekah? Padahal janjinya la tadkhulunnal masjidal. Ya Abu Bakar persis nabi. Iya, tapi ning ayat iku ora ono pernyataan tahun ini atau tahun depan. Iku ora kowe. Iku asal usule poso dalail. Walhasil terus gak sido haji, gak sido umroh. Tahun berikutnya, tahun ke-10 baru Nabi hasil disebut haji nopo. Ya tapi dunia ngoten niku pas yang diharapno kasil, Nabi teng Arafah malah pidato wada bahwa ini mungkin saya sudah tidak ketemu sampai lagi. Ini gue peringatan di jenengan. Jadi seringnya kita kepengen perkara, pas kesampaian wayahe. Ane naruhin betah melarat, insya Allah ini betah urip. Tapi angger mapan. Ya ora. Soalnya Pangeran di tradisi ngono. Lah niki rumono tenan, dadi perkara niku angger sempurna. Idza tammal amru bada naqsuhu. Angger perkara iku wis kelima, mesti waya itu. Lalu ketika ana ayat idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana, niku kabeh sahabat seneng. Mergo ana pengumuman kok Pangeran nak wong Mekah ape masuk Islam secara bergelombang belum. Tapi Abu Bakar nangis sungguhan. Kabeh sahabat janggal, wong ana berita Fathu Mekah Abu Bakar. Nah, ketika ditanya, tidak ada sesuatu yang sempurna kecuali mau turun. Iku ayat berarti tentang ajal Rasulullah Shallallahu Alaihi. Oh, akhirnya sahabat yang ngapain mistani ayat iku melok nangis bisa. Ono sahabat yang malah nyeletuk, wes gak Fathu Mekah lah, sementing Nabi cek urip. Tenang, hanya 86 hari sangka Hajjatul Wada, niku Kanjeng Nabi napa? Wafat. Itu ada yang ngitung sekitar 86 hari. Aku yakin ada sampean gak tau ngitung, yuk kalau ulama kober ngitung, sak dinane mboten kok. Mulane sampean ora usah arep-arep sempurna. Nah, sing kiai melarat wis nikmati melarat. Ya kados kula ngeten iki dadi kiai, wis seneng koyo murid-murid rapati sempurna. Mergo nek sempurna malah iku malah repot, malah apa? Terus kula suwun, seneng Pangeran itu penting. Dengan cara apa saja. Yang penting dadekno jenengan seneng apa? Pangeran. Termasuk ketika Nabi wafat, carane Nabi ngendikan yang sahabat eling-eling ini fatwa kula. Ketika Nabi sudah yakin kapundhut itu pidatonya di Arafah ya. La'alli la alqakum ba'da hadhi. Mungkin saya tidak akan ketemu kalian setelah ini. Jadi Nabi pidato di haji wada itu, makanya mereka berani bilang itu pidato wada karena Nabi mukadimahnya la'alli la alqakum ba'da. Mungkin saya sudah tidak ketemu kalian lagi. Makanya saya akan pidato corong catat. Dimulai niku ala liyuballigha syahid minkumul ghaib. Ala hal ballaghtu Allahumma hal ballaghtu, diulang-ulang. Tapi ketika Nabi mau wafat tuh banyak sahabat yang senang. Karena Nabi ternyata cara menghibur pinter. Ngendikane ngeten. Hayati khairun lakum. Aku nak urip ku ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Nah, aku ijek urip berarti ijek iso mulang kowe tentang sunnah-sunnah yang baik. Wa amma mamati, kalau nanti saya sudah mati, yo malah enak. Mergo tu'radu li a'malukum. Engko amalmu dipentokno ning aku, ditampilno ning aku. Aku sawar Pangeran, jadi aku wis sawar apa? Pangeran. Nak amal apik aku muji Pangeran, nak amal elek tak jalukno sepuh. Jadi kemarin Nabi ngendikan hayati khairun lakum wa mamati yo khairun lakum. Aku nak urip yo apik. Mergo berarti iso marai kowe sunnah. Tapi aku nak wis mati yo apik. Mergo aku parek Pangeran. Nah, aku wis jajar Pangeran, aku ngamal apik fa ahmadu, aku muji Allah, nak ngamal elek langsung tak jalukno napa? Akhirnya sahabat, ya wis, nak Kanjeng Nabi gak kerasan mbek awalan, ben kono kerasan mbek Pangeran. Makanya Nabi itu luar biasa, ya. Nak ngendikan itu tertib sekali. Saya betul-betul ingat di hadis Sahih itu ketika Nabi mau wafat. Itu berkali-kali guyon, kalau beliau ke masjid itu guyon. Guyonnya ngeten. Abdun khuyyira baina dunya wa baina rafiqil a'la. Iki ana kawula kon milih. Dunya apa awor Pangeran? Kuwabe sahabat, wah, nak kawula iku waras yo milih Pangeran, Kanjeng Nabi. Wong dunya kok dibanding napa? Ngono, gang beberapa hari Nabi ya masih guyon gitu. Ana kawula kon milih bima indallah ambek ma fid dunya. Apa sahabat jawab, wah, mesti milih Pangeran. Nak wong waras mesti milih Pangeran timbang milih dunya ya. Tapi Nabi tidak nyebut itu dirinya. Setelah beberapa hari Nabi mau wafat. Pas di pangku Aisyah, ditunggu Sayyidah Fatimah mau wafat. Terus Nabi ngendikan, Allahumma ar-rafiqal a'la. Kula nggih milih awor jenengan. Rafiq a'la mriko tidak Allah. Kula milih awor. Terus dari Sayyidah Aisyah, Masya Allah, idzan la yakhtaruna. Berarti sewayahe Nabi gak milih kita-kita iki, milih napa, Pengen. Terus sahabat lagi eling. Apa tak jawab? Jadi Nabi itu tertib sekali. Makanya mereka sadar, oh, itu cara saiki takrif. Nabi melamari badhe kapun. Jadi cara aku pe mati nak Mustafa aja urip lho, tapi mbok disendi ora apa. Mus. Cara kowe jejer Allah, kowe jejer Rukin milih endi? Milih jejer Allah, Gusti, yang berangkat kan berarti. Tapi Nabi itu tiap hari tanya gitu, Abdul, jadi ono kawula kon milih antara ning dunya mbek Allah, milih endi? Wah, nak tiange waras di milih Allah, Kanjeng Nabi malah diwarahi Kanjeng Nabi. Tapi Nabi masih ketika Abdul, no? Abdul, jadi nggak menyebut dirinya kayak Abdul. Makanya Nabi pas badhe wafat, sing masyhur ngendikan apa, Allahumma ar-rafiqal a'la. Gusti, kula pun siap kumpul jenengan. Mulane teng Quran, faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mergo istilahnya Nabi ya Allahumma ar-rafiqal a'la. Jadi wa hasuna lan bagus sapa ulaika mengkono-mengkono kabeh apane rafiqon dadi kon kanca. Dadi kanca sejati ini ya Allah niku. Maksudnya nggih kumpul Allah niku. Terus, ternyata Kanjeng Nabi setelah hari-hari itu wafat. Terus macam-macam sahabat menangis macam-macam, terus salah sahabat yang ngereleng. Wes ikhlasno Nabi, awor kowe iku bosen ben awor Pangeran ya ora paham. Mergo amen kok lapuri masalah wae, jadi ben Nabi awor napa? Pangeran. Ya ana sahabat sing duwe sopan ngeten. Aku nangisi Nabi ora keberatan perkarane awor apa. Sajane ya apik kapundhut ben nang awor apa. Masalahe sing mulang kita iku terus ora ono, ya ana sing nggo muni ngono apa tenan, pokoke sing mulang kita ora ono. Terus macam-macam. Yang paling kasus Sayyidina Umar. Dia itu tidak percaya kalau Rasulullah kapundhut. Dia ngancam siapa yang bilang Muhammad mati, tak bunuh. Dia itu baru munajat ya. Dia baru apa? Munajat. Setelah Sayyidina Umar begitu, ngancam-ngancam itu diparani Abu Bakar. Diwacana ayat apa wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa imma ta'u qutilan qalabtum ala aqabikum satu. Terus ngendikan Abu Umar, seakan-akan saya tidak baca, nggak pernah baca ayat ini. Tapi terus diputuskan benar-benar Rasulullah nopo wafat. Ketika beliau cara lahir wafat, Jadi perdebatan, lalu dimakamkan di mana? Terus kata Sayyidah Aisyah, Nabi pernah ngendikan tidak ada Nabi kecuali dimakamkan di tempat beliau wafat. Karena wafatnya di kamar Aisyah, beliau dimakamkan dengan kamar sinten Aisyah. Jadi kamar saat ini kita sehari-hari Nabi, riyen kamar sinten Aisyah. Nah, bolak balik kalau cerita mletene Sayyidah Aisyah, wajar wong pinter ngendikan yo mlete. Sayyidah Aisyah ngendikan, ketika Abu Bakar disarekno ning kono iku kamar itu masih dipakai Aisyah. Mulane masih Aisyah ngene, aku biasa ganti baju ning kamar iku, wong sitok bojoku, sitok bapakku. Jadi ketika makam itu dipakai Abu Bakar, Sayyidah Aisyah masih tidur di situ, ganti baju di situ. إنما هو زوجي وأبي, iku sing sitok bojoku, sing sitok bapak. Bareng suatu saat Sayyidina Umar kapundhut. 12 tahun kemudian kan Sayyidina Umar kapundhut. Izin Aisyah disarekno ning kono. Ambek Aisyah diizini. Pindah aku, saya ono Umar. Semenjak itu resmi dari kuburan itu baru kayak Sayyidina Umar. Perkara nih. Ya wes jadi kuburan wae, wong saiki aku ora iso ganti baju ning kono, wong ono sinten? Umar. Kok ono wong gaya kados sing Aisyah. Jadi ketika Rasulullah wafat di situ, Abu Bakar di situ, Sayyidah Aisyah itu masih di kamar situ, ganti baju mergo إنما هو زوجي وأبي, sitok bojo, sitok nopo? Bapak kan bapak kandung Abu Bakar kan bapak kandung. Mulane kula delok sejarah sahabat itu menjadi luar biasa. Ini basyariyahnya itu ada. Mulane ketika Sayyidah Fatimah setelah Nabi wafat, Sayyidah Fatimah itu di dalam itu terus Anas datang. Anas itu pembantunya Nabi 10 tahun. Anas itu ikut Nabi. Jadi sekarang rukin, oh ya, takoi. Ya Anas, apa pemakaman Nabi sudah selesai? Sudah ya Fatimah. Anas sih wong lugu, lugu kan gak pati mikir. Sudah ya Fatimah. Ya Anas, أترضى أن تحثو على رسول الله حثوا من التراب. Lho, iku mentolo. Nabi sing mbok hormati mbok huruki lemah. Anas lemah. Lapo aku malah hurup. Jadi Anas yang ditakoki, apa pemakaman Nabi sudah selesai? Sudah. Malah pulau melok, kamane melok mendem melok. Lho, iku mentolo. Melok nguruki turab ning. Wah, lapo aku mau melok. Itu memang dramatis betul. Karena Sayyidah Fatimah sendiri udah siap melihat prosesi nopo pemakaman. Ya tapi balik wau. Kabeh ijma ulama nggak ada nabi itu kapundhut. Nabi itu hanya pindah إلى الرفيق الأعلى. Makanya istilah Nabi ومماتي خير لكم. Aku nak mati malah apik. Perkarane aku jejer Pangeran. Nak roh kowe bener فأحمد الله. Nak roh kowe salah tak jalukno semua. Nah, ini peringatan jenengan sing sering maca sholawat. Maca sholawat itu penting sangat. Ini cuma kula suwun jumlah terbanyak tetap ngikuti sunnah Nabi. Misalnya sama orang alim sunnah Nabi lomo ya lomo, coba sholawatnya wakeh tapi medite gak karuan. Kok Nabi ini bingung iki maca sholawat anut aku, medit ku anut sapa? Menawa Nabi ini ra aku, tapi Nabi ini Qorun, mergo napa men? Nyebat-nyebut jeneng ku kelakuane ra kaya. Paling penting itu nomor 1 sunnah. Nggih, nek riyen dawuh bapak nggih maca selawat iki wis pokoke dina ping 100, pokoke minimal ya 10 ping 100. Nah, dari Imam Syafi'i ora, wis ben ra lali diwajibno wae. Kemudian yang fakir ben ora lali diwajibno. Lane maca selawat iku rukun ning gone tasyahud. Gelem ra gelem nek diwajibno kan. Yo gelem napa? Nah, Imam Syafi'i pas tengene akhirat niku teng cerita-cerita wali, kenapa kamu diambil ning Tuhan? Barokah wajibno sholawat. Gedene pinter ini. Ben wong mesti maca selawat. Maca selawat rukun ning tasyahud. Asline ya ora ono, Nabi ngendikan ngono ya ora ono, tapi gara-gara fatwane dene wong gelem ra gelem. Maca apa? Selawat. Jadi minimal kan sedina ping 5. Padahal ada di teng Indonesia tasyahud awal lah maca selawat. Berarti ping pinten? 5 ping kalih. Pinten? 10. Subuh 1. Lah nak masbuk. Masbuk malah maca selawat terus. Mas Budi maghrib iso tahiyat ping papat. Jadi ana guyonan, salat apa sing iso tahiyat ping papat itu malah salat maghrib. Lha nek dhuhur malah ra iso, sing iso tahiyat papat itu maghrib. Ya suratul masalah ngeten ya. Imam wis tasahud awal. Imam tasahud awal. Terus kowe lagi teko. Kan Allahu Akbar langsung melok tasahud awal. Berarti satu kan. Padahal ini nggak dihitung rokaat kamu karena kamu menangi pas tasahud awal. Terus imam sholat lagi tasahud sani. Tasahud saninya imam bagi kamu kan rokaat pertama kan? Karena yang menangi Fatihah sempurna kan ini. Berarti Anda baru sholat satu rokaat. Terus ketika imam wis salam, wis dada salam, wis gak urusan mbek kowe. Kamu kan sholat sebagai rokaat kedua kan? Tasahud lagi sebagai rokaat kedua. Nah, nanti sholat rokaat ketiga tasahud. Berarti tasahud itu pinten? Papat. Jadi mulane guyonane Imam Bajuri sing aran Takrib, mana ada sholat empat tasahud. Rumah aku malah duhur tasar, jebule malah nopo? Malah nak ngasar gak iso. Misalnya tasahud awal kowe makmum imam. Satu kali kan? Pas imam di rokaat ketiga, kamu kan ikut imam. Kan gak ada tasahud kan? Berarti kan blank kosong. Imam pas rokaat keempat tasahud. Ya, tapi ya bagi kamu kan sudah rokaat kedua. Ya memang jatah apa? Tasahud. Berarti baru dua kan? Iya toh? Pas engko imam wis salam, ya tambahi dhewe karek. Ya kan terus rokaat ketiga kan? Ya tanpa tasahud kan? Terus rokaat keempat baru berarti pinten? Tiga. Jadi saya mungkin tasawuf empat kali malah nopo? Mak. Nah, berarti ya ora sholawate yang piro berarti? Ping pinten? Apa? Apa itu nak nakalan, kata Imam Syafi'i rada nakalan. Nak maca sholawat ngeten, timbang maca 1000 keselen. Wa sholli ala Muhammad kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrika. Kok ana wong ngeten. Sholawat kok pokoke kula maca sholawat ning Kanjeng Nabi. Sejauh sing eling yo eling, sing lali yo lali. Lha kenapa ora? Niku sing desain kalimat itu macam Imam Syafi'i. Kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrika. Padahal faktane dunya ya ana sing eling, ana sing lali. Imam Syafi'i lucu, redaksi selawat. Wa sallallahu kullama dzakaraka dzakirun wa ghafala an dzikrika. Pokoke kula maca selawat ning nabi jenengan sejauh sing eling-eling, sing lali. Ya lali. Jadi Imam Syafi'i tengah akhirat disyafaati, akhirnya pokoknya ya maca selawat terus itu. Ya ana sing muni ala mamarrid duhur wal ayyam, mau kerja ana tahun ana dina ya. Ijek maca napa? Saya cara kula seru Imam Syafi'i, nanti kan sing eling eling, sing lali gitu. Kacau. Imam Syafi'i yang luar biasa, dia ahli balaghah. Kalau paling tak kenang nak diken ngimami sholat jenazah. Ada orang fasik itu terkenal nakal, Imam Syafi'i kan nyolati. Nah, nyolati ngeten, Allahu Akbar. Karena dia imam besar kan ditunggu-tunggu dongane piye. Jebule nak donga ngeten tok didini mayit. Ya Allah, jenengan gak usah nyiksa niki tetep Pangeran. Mboten penting. Jenengan nyiksa ki tetep Pangeran. Sepuro mawon mboten penting. Piye? Mulai dadi ning dinggo tak jeneng ulama mesti ana kontroversial. Iku ndonga kok ngono tok. Jenengan ra nyiksa piyambake tetep dadi Pangeran. Ndak mendesak, jadi menyiksa dia itu ndak mendesak. Juga ada kebutuhan Anda, barno mawon. Iya. Iya nyolati. Ya artinya Tuhan tetap jadi Tuhan meskipun tidak nyiksa dia kan. Dan nyiksa dia itu tidak jadi kebutuhan Tuhan. Ya Rabbi, ighfir li ma aghnaka. Sepuro mawon jenengan ora butuh ndek semurah. Pertama ya wong janggal, tapi imam besar sudah menengah, tapi kan tentu marah gitu, ora wani ngono dia mau wong akeh. Tapi kalau namanya seneng kalau model Imam Syafi'i. Makanya masyhur donga napa? Sing ditiru kiai-kiai teng Indonesia fa innaka ghaniyyun an adzabi. Cuma dia halusno. Fa innaka mongko sate panjenengan ghaniyyun ora butuh an adzabi sangka nyiksa niki napa mai. Sudahlah Gusti, nyiksa dia itu tidak kebutuhan engkau. Jika ada kebutuhan engkau tidak mendesak, sudah biarkan saja. Itu tidak penting. Paling batine malaikat, tapi ngekek ganjaran ya ora mendesak padha wae. Padha ora mendesak dibarno. Ya kan sama. Nyiksa ya ada kebutuhan Tuhan, memberi ganjaran. Mulane kabeh ذلك فضل الله يؤتيه napa من يشاء. Mlebu swarga ya krana fadhole Allah. Mergo nyiksa ya ora kebutuhane Pangeran, ngekeki ganjaran ya ora kebutuhane Pangeran. Kabeh يفعل napa ما يشاء. وفيها lan ing dalem kuburan itu kembali sira kabeh مقبورين tegese den pendem kabeh بعد الموت sawise mati. ومنها نخرجكم بعد البعث تارة أخرى كما أخرجناكم من ابتداء الخلق.